Dewate? Petruk kalian Bagong sowan wonten negaring Ngastina. Oh, dasare wong ora duwe. Dasare wong sekeng, wong melarat. Saura-urane nuwun sewu nggih, Petrus sowan menika mboten badhe gesek, tertentu namung nyuwun paring-paring. Lajeng kaparingana, Petruk, kowe butuh apa? Mangke menawi Petruk lajeng matur tumuli kaparingana. Dana Prabaya butuhmu pira? Yen kowe butuh sumbangan, sumbanganmu kowe njaluk apa? Terus diwenehi, terus kon lunga. Mboten pantes menawi ngatasipun menika Datulaya papanipun para her-her, papanipun para luhur, papanipun para pinulya kok ming dienggo drajikan kere-kere kados ngaten menika. Piye, Gong? Santai. Rasa kesusu. Apa awake dhewe iki wis wangun dadi wong ngemis lho. Ketoke wangun. Dengkulmu ya ora. Lah iki sowan kok tiba-tiba Begawan Durna kok ngendikane kaya ngono. Durna iki suarane atos, Tru. Rasa tok gagas, wis santai wae. Wis gak matur apa perlune. Petru, wonten dawuh sinuwun. Padhararja sapraptamu. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Ndak tumpuk pangestu tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Petro padha slamet sapraptamu. Regana pati senggone wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petro. Tak tampa pangestu tampanana. Punakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Berkahipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng sowan kula. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya, Bagong tak tampa pangestu tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Bagong padha slamet sapraptamu. Pangestunipun Rekyana Patih Senggune wilujeng bekti kula kunjuk Rekyana Patih. Iya Bagong tak tampa pangestu tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Oh, Petro kantong bolong padha slamet sapraptamu. Slamet ora peduli apa kowe. Lho. Kawan sulamu kaya ngono. Apa kowe ora nyawang nek Begawan Durna kuwi suwijining brahmananing Narendra. Aku kuwi piyayi kowe dibageke kok. Ucapmu sampe naik dhewe. Napa pun pantes nek wong kaya kula niku sowan ratu kok menganane ming ngemis. Kula tak takon karo sampeyan. Apa Petruk iku ndang nanggere sowan piyai luhur, apa kondang Petruk ki nek sowan wong duwe ming arep jejaluk? Apa kondange kaya ngono? Mestine kaya ngono kuwi. Wong ora duwe ki nek sowan karo wong duwe mesti ming arep jejaluk. Ning Petruk ora kaya ngono kuwi. Alah, ora usah dadak silak karo atimu. Nek pancen arep jaluk-jaluk kok. Nuwun sewu, Mbah. Sampeyan niku senengane ngendak karo gunaning jalma, senengane sampeyan niku ngidak karo sak pepadane. Kula ora seneng nek carane kaya ngono kuwi. Mula nek sampeyan mbageke kula, nuwun sewu nek kula ora wangsulan mergo sowan kula Petruk niku apik-apik kok teng mriki ming mangsuarani elek, dadi atine Petruk mangkel karo sampeyan. Loh, nek mangkel arep ngapa kowe? Kowe nek mangkel arep ngapa? Ki ana pendhita aplotroke kathoke tenan lho. Truk, sing sabar. Aku ora ngomong to. Biasane sing ora sabar iki aku ning aku saiki sabar. Oh, kok iso sabar? Mangan ayam goreng. Oh iya. Aku saiki wis iso sabar. Ditampa Pangestunipun Pandurna wilujeng bekti kula kunjuk. tak apa? Pangestu tamana. Nggih. Rada mangkel sajake. Bagong Padhararja. Pangestunipun Begawan Durna Sang Maha Pandhita wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa. Pangestu tampanana. Lah kaya ngene iki lho. Wong ora tau segetan aten, ora tau neson. Selagine kowe iki luwih tuwa tinimbang Bagong kok kowe iki gampang murup atimu. Bagong iki malah saiki sabar. Bagong iki malah saiki atine ketok nek gedhe. Ditimbali kaya ngono ya wangsulane apik. Terus ora nesu. Ora, wis tak sabarke kok, Gong. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Bagong. Nggih. Mergi nek nganti kula wani karo sampeyan. Sampeyan niku arep pendhita balane kewan-kewan. Hus. Kok balane kewan-kewan? Nyatane sampeyan ngepek kewan, ora ngepek menungso. Loh, iki ketoke alus ning saya atos iki. Oh, ketoke kepenak suarane ning saya ora kepenak. Bagong aja ngrembu perkara kaya ngono. Sing apik ya Bagong, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Punakawan Petruk wonten dawuh sinuwun. Sawise satata. Nggih. Ana wigati apa mula kangge matur marang panjenengan ingsun.
sepisan ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih sowan kula menika dipun utus pepunden kula inggih menika Ndara Abimanyu. Abimanyu anakku nggih. Ya kene Abimanyu utusan nglawan sira ponakan Petra. Mugi dadosna ing kawuningan Ndara Abimanyu menika pendak dinten muwun. Krana kacariyos sampun wonten 3 jandra ingkang lengganing dinten sakmangke menika pepunden kula Pandhawa 5 cacahe menika nilar negari Ngamarta mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun. Lah niki andadosaken sungkawaning kalih para putra klebet Ndara Abimanyu. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Ora ana baban ingkang menga, anda ingkang sumendhe banon kang tinumpuk mboten wonten. Malah sampun boten kirang-kirang Ndara Abimanyu menika nyuwun priksa yanging sabdawarga ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambah utawa madosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa nanging gagar wigar tenantuk karya. Tumuli nalika semanten petang-petangan kali kula diitung-itung sapa pendhita sing urung disuwuni prisa. Lah kok magragap Ndara Abimanyu paring dawuh Petra kowe sowan ning Sukalima. Gandeng Kanjeng Rama Kanjeng Wanjadipati kuwi duwe guru sing banget dibekteni. Mula nyuwun prisa karo Eyang Penemban Durna Pandhawa nilar praja kuwi lenggahe nang ngendi. Nek manisa nuduhake matur nuwun, nek ora wis mangsa Baranga Petuk klepat kula nilar Tanjung Anom nganti kalih Bagong sowan teng negara Ngastina. Dados wigatosipun kula menika mboten gadhahi wigatos kaliyan Sinuhun Prabu Duryudana. Nanging nuwun sewu kula sowan mriki menika betah Begawan Durna. Mergi kala wau kula jujuk wonten ing Sukalima menika suwung. Mboten wonten tiyang babar blas lawange gembokan. Dumunten wonten santri sing matur kalih kula nek Begawan Durna sowan teng Ngastina. Wes kula jujuk sowan mriki. Nuwun pangapunten nggih sinuwun. Sowan kula wonten sanipun Sinuhun Prabu Duryudana menika mboten betah kaliyan panjenengan ning kula badhe nyuwun ngampil Begawan Durna mboten ketang namung sekedhap kemawon. Badhe kula suwuni prisa wonten pundi lenggahipun para Pandhawa dinten sakmangke menika. Nek Begawan Durna saged ngaturaken kula akoni nek pendhita pancen kondang monyor-monyor pendhita kalugengrat wasis wasiteng ngesi. Ning nek Begawan Durna ora iso ngaturaken wonten pundi lenggahipun para Pandhawa pun sarembug kalih Bagong wiwit dinten menika Durna kudu minggat saka Ngastina. Pun ngoten mawon matur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten sewu lepat nyuwun pangaksama. Oh Durna wonten dawuh nggih. Petruk matur kados mekaten. Bapak Durna sampun tanggap kula semanggaken kula caosipun Bawasesa. Petra pripun Mbah? Kowe butuh karo aku to Panakawan? Nggih. Bakal takon apa? Mbok penak jagongan niku adu arep. Ora kok ungkur-ungkuran ndak ora kepenak li dirasake. Oh iya aku tak maju. Nuwun sewu kemarenaken kula majeng nggih. Kula semanggaken Bawa Durna. Durna ina panalingane rala majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng merang Bratayuda. Petra, pripun Mbah? Kowe butuh takon karo aku? Nggih. Takon apa? Kacariyos Pandhawa menika sampun 3 candra nilar negari Ngamarta. Dadosaken susah penggalipun Ndara Abimanyu, kula nyuwun dawuh. Menawi Penemban Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan nertos sadurunge winarah, kula ajeng nyuwun mriksa. Pandhawa niku lenggahi teng pundi saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten Bapa Penemban Durna utawa Eyang Penemban Durna kula aturi paring dawuh simbah pendhita kula aturi paring dawuh Pandhawa saniki teng pundi nek pun kecetha keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahi para Pandhawa ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta gandhah plekundung swalu gembol sumarante hawala Petra pripun wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa. Lah kok dadi kowe tekono ing kene? Kowe takon Pandhawa lungane menyang endi? Kepasang Yogya katuju ing Nginu. Aku nek
takon karo Begawan Durna kuwi wis pas, kuwi wis mathuk, kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang endi dununge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahane endi? Wis gak ditakoni ae gak dijuk. Pandhawa gejak kondur terus. Nek kira-kira Begawan Durna ngapusi, ora usah melu-melu pacule sirahe kok. konjuruk tegel Padahal semen. Lah piye nek pendhita apus-apus arep ngopo? Urip ya mung ngapusi kono kene. Allah modar malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Ha mengko aku gawa. Aku dadi sakepenamu kowe. Tembuti. Petro, Nun. kok sik aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nunduk karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki mung gedibal. Kowe iki mung Panakawan kok nglungake Brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina. Dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mangkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula melu duweni negara Ngastina. Sina Prabu Duryudana menika mung ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Tur upama ditelusur babakan sejarah. Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah entuk. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ming serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima. Lho wong sampeyan minggat sing mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli ya, Tru. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Tru. Ya. Ora sak gampang nesu ora. Maton to dasar kula. Dadi arep sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumrap negara Ngastina. Kula sing bangun Datulaya, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing ngewangi gotong bata, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane kula niku ya duwe andil tumrap negara Ngastina. Dadi aja dimengke. Sing duweni Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana apa arep dicor nganggo pikiran. Pikir, Mbah. Badan semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja diya diniya. Nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Saniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing mikolahake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku. Niku pun mboten jalan, sakmenika pun mboten jalan. Sakmenika menungso niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah ngumrembyake tangan jangkake suku pikire gelem diolah niku napa-napa bakal kelakon mung kari gelem apa ora tembunge keset apa ora nek keset ya dadi wong rekoso nek ora mesti entuk dalan rejeki niku tumrap kula ngoten diar Petro iso dadi moden ya Tru nek mejang gleling ya Petro ki tur kenyataan kuwi ora mung omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndoro-ndoro kula Pandhawa, tenan, kula ora mung ngomong goro. Kula ken lunga sing mriki. Kula ken ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula ken ngangkati tumpake gerobak terus minggat nduh teng pundi sampeyan papan pernai. Nek aku lunga mesti digoleki para Pandhawa. Kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula kali kula wedi. Kali kula ngitung. Mergo apa? Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun. Nek kula tiba-tiba sowan ten negara Ngamarta, dirangkul karo para Pandhawa. Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho apik-apike bebudene para Pandhawa. Monggo wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayi ya ngelinga karo labuhane para kawula-kawula, ngelinga karo labuhane karo wong-wong cilik.
Nggih, aja sak kepenake dhewe. Ngoten. Petro, Nun. barang kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Blaku tang terus terang aku ora ngerti Pandhawa endi. Lah kok mau muni ngerti? Aku mau kepengin nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus luwe becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula peksa. Lah nek kowe maksa karo aku, tegese kowe ngejak sulaya karo Bagawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora wedi waton kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan ngejak sulaya karo Petruk, sampeyan ora gelem lunga saka negara Ngastina, mergo iso ngandikake Pandhawa lungane nendi? Lah nuwun sewu, teng pundi pampane wong neter katidayan? Lho. Wani nang karo Bagawan Durna sing kula wedeni apamu? Metu jaba, metu jaba. Petruk, kowe metu jaba dhisik sampurna ning paselakan. Aku meneh keterangan karo kowe. Janji goro ditenono. Oh, ana pendhita tak ileng-ileng kane-kane. Aturake sik sing Banyuwangen no. Oh iya, sing kepareng nyekar Mbak Tatin ayo. ya Mbak Tatin. Iki Mbak Ayu ya tenggorokane sakit. Oh. Mergane Digedhik karo sing lanang tadi. Ya wis nyuwun pangapura. iya. Biasane sing anu apa jenenge iki? Gerajakan iki biasane Mbak Ayu. Ya ning iki diganti Tatin ya ora kalah apik. Ayo elek. Ayo. Mbok ora ngece. Ora ngece iki ana sawerane aja kuwatir. Nggih, ngapunten nek elek ya. Hah? Ngapunten nek elek. Ora apa-apa, apik kuwi senengane ora sok terus ngedon ngono iki lho. Suaramu ki beda, karakter suaranya antara kamu dan Ayu ki beda. Karakter suarane Ayu karo Ika ki beda. Karakter suarane Ika karo Orisa ki beda. Dadi duwe kemenangan dhewe-dhewe. Nggih, nek kula kemenangane nang napa? Kowe ketoke ora ana menange. Ya ora. Kandhani Ya ya. kemenangane iki le. Lenggon nganu apa jenenge? Cantas. Ya cantas. Cantas Klaten. Cawas kuwi. Iki napa, Pak? Gerajakan. Saking Pak Lurah. Agus, Pak Lurah. Pak Agus. Oh nggih, ngapunten nggih, Pak. Nah, Niki nggih bawa mboten? nganggo banyu langit. Ya apa jenenge? Banyu langit, Apa jenenge sih? Apa kan? banyu angin. Banyu wangen mambiat mayun kae. Heeh. Aku saploki dadi sobat Amjar iki dadine ora. Gayamu. Ya. Mambiat mayun. Lho, Tatin iki suarane kaya keder-keder piye ngono. Sing keroke refleks. Iman. Ayo kemenangane nang kono. Suarane gending pelambiangan. Engko bar iki terus pramen toprak. Oh iya. Kowe dibut wong loro. Oh iya. Napa lakone? Ayo nganu apa jenenge iki Gendra karo Suminten engko terus bapakne Suminten teko. Sapa bapakne Suminten? Karjo. Ngawur. Anu sapa jenenge iki? Suramanggala. Suramanggala. Sing dadi warok Suramanggala Goleke sing wangon no. sapa? Wondo. Wah, Wah, warok kurang gizi. Wah sing penting suarane warok iki ora kudu lemu kok. Warok kuru ya medeni ning suarane gedhe. To, ora sembrono to. Iki Mbak Yumu. Lah kuwi wangun awake cilik ning kereng. Awake cilik. Ah. Ya serangan. gawe brengos sik. Engko terus sapa? Apa Gendra disabet kolore Suramanggala terus sambat-sambat karo bapane. Pak, tulung Pak, aku
sabet Siwanggala. Nah, kowe ngono kuwi critane dadi sing den karo Piyaga saiki kudu ngerti cerita. Iya. Nyaram. Ngapa sih? Oh, aku bayangke mau wis guyu sithik. Iya. Nggo lucu mbok ora ya engko aku wis guyu sithik. Ketoke ora wong iki. Ya ora apa-apa. Ha sing dadi Surabangsat solikin. Wah iya. Pokoknya rombongan Warok kurang gizi. Ya wis ora apa-apa. Nyaram bayi. Dapukane ora pas kabeh. Kudu digawe ngono no. Iya, mergane yo ayo kowe mau. Noswan tara Banyu pianyu wangi wetan segara lor lan kidul. Nah, iki malah entuk suminten no. Sapa? Ani engko meneh dian ani ya. Sumintene Ani engko gandrung karo Den Masibrata. Den Masibrata golek meneh. Sapa? Den Masibrata. Surat dibungke. Aja kondak nesu. Engko goleke no. Iya, wis aja kuwatir wae. Santai kae. Saiki kancaku sudah tak latih pramen-pramen kok. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, iki sing lagi tak latih iki pramen ora marai gayeng ning marai sedih. Wow. Ya kadang kala limbuhan iki kok marai sedih, penonton nangis ki ya apik. Iya. Ratapan anak tiri. Oh iya. lar lan kidul alas angker kang kaliwat lewiat belambiangan. Oh, ala entuk berkah ki lho Sa, Risa. Ya, entuk sawer saka Bu Hamil yang tampil dari Pak Basori Winong Ploso Nganjuk, Jawa Timur. Jawa Timur. Sukses buat warga Laras. Oh iya. Mlebu ning rekeningku 200. Ya tak bayar saiki kowe ndak nagih-nagih. Wis sah lho iki ya. Ya iki buktine aku ora gawe-gawe kok no. Lho. 2 yuta ding jawe. Apa? 2 yuta. Mbok cangkeme sing apik. Kayak 200. Iki lho iki mripate didelokke iki 200 nule pira iki? Sewakene 2 yuta ya kita. Sok kono 2 yuta arang blabur kok kowe. Ya. Wis masuk wis sa 200. Wo iya Ika, wingi sore entuk 300 ya sekaya. Heeh. Tak gawake sik peno. Ya, mangga. Balam biangan Ya, mangga ya. aja takut Saiki pengendange Pak Agus ki seneng Banyuwangi mula ya aku le ngluruk golek pengendang Banyuwangi ya serius tenan. Oh iya. Kowe kendanan taplatan taplatan. Nek Banyuwangi kudu lingguh dinglek enten nggih. Kudu linggo dingklek. Iya. Nek ora lingguh napa? Ya ora iso wong kendange dipangku kok. Tak ngono. Oh, kendangnya dipangku ta. Aku ora weruh e. Ha piye kowe? Kowe nyanyi dipangku kok piye? Nek ora muni nek aku engko. Heh?
Piye? Nek kendang di pangku muni, nek aku di pangku ya ora muni. Muni wae. Sing ngomong sapa? Ya. Ya ora. Muni ning lirik. Ya. Tanah India Gumelaring Gumeliaring Taman Sari Nuswan Tara mangga diaturake kagem Pak Agus ya Lurah Catur Tunggal monggo ya Mas.
barang lan wadon ya suasanane ya kaya ning Banyuwangi tenan. Ya kendangane ya ngrangku tak ngono. Ya sing latih aku ya dadine terampil kaya ngono kuwi. Sinten? Sing latih? Heeh. Saiki mbok jajal. Sapa? Jenengan. Aku kok ngendangane kok. Ayo tenengku pengendangku kesilem kabeh. Iya. Gayane yo. Lho aku iki nek ngendang apa-apa iso. Iya, Bali ya iso. Bali ki mek kari gentenan kaplak-kaplak gemblem. Ngarang ora. Ayo tok gendra. Iya. Ayo matekis. Ya iki mau Pak panitia wis ngendikake gandeng Pak Marwoto ora iso rawuh ki awak dhewe kudu nganggo prahmen. Oh iya. Ning ki serius, ndageli ora kokean, serius. Ya. Blok. Suwe aku onteni nang kene, Blok. Apa to, Gendra? Gendro apa Gendra ta? Gendro. Gendra kaya. Iya. Nah. Kaya wis calon-calon ketoprak iki wis melu festival ketoprak wingi. Oh, dadi apa? Dadi watu. Dadi watu ya ora ming meneng wae. Lho, dadi watu ki angel lho nek ora awake iso kaya watu ora bakal iso persis. Nek kulite wis kaya watu. Sak suarane atos kaya watu. Yo. Ayo, lunga apa kadang kowe? Ngadeg. Ora. Ya ngadeg. Golek duit ki angel e. Sembarake engko tak paringi aja kuwatir. Apa andang melirik lho. Ya mumpung ora ana bojomu, ayo mau ra iso omong karo aku to. Mumpung bojo kula mboten mangkat, Pak. Mengke kula gandrung ngono. Kowe ngapa? Hah? Oh iya. Aku ana demek lho. Ya ora apa-apa. Seniman seniwati kok didemek ra gelem. Ya ora gelem kok. Nah ya, yo turuk. Lu cemplung. Tok. Gini kowe ta Le? Iya yu. Saka ngendi? Aku saka omah. Lah kok rene-rene kedalang-dalang rene ngapa? Aku wis ngerti iki jadwalmu liwat dalan kene. Jadwal. Kok ngerti jadwalku? Lah kowe biasane jam ini blonjo to yu. Iya, aku saka pasar iki mau dikon simbok kon tuku janganan. Adi gawane Lah ya nang endi ya gawane mau tak tinggal kono? tok gendong iki apa yu? Tak gendong, aku ora gendong janganan. Pono. Pulok gundulmu ki. Tak kira gawa apa. Gendong ning guyu sing karangan. Nek kuwi arep modar nek kuwi sing Ora lah, kowe kok ngapa lho? Tekan ngene ngapa?
Ngene yu. Wis sak petara suwe iki to yu. Heeh. Aku ki nek turu ki kok kimpen-kimpenen karo kowe. Karo aku? Iya. Lah apa kowe ora ndonga dhisik sadurunge turu? Ya wis donga, ning dongaku ki pengen ketemu kowe. Oh, pengen ketemu aku. Lah saiki wis nyata ora nanggon impan nek ketemu karo aku lho. Nek aku turu mlumah, Heeh. kowe iki rasane kaya nang dhuwurku, nang awang-awang kae yo. Aku nang dhuwurmu? Iya, Olah, nang gendeng. aku nang gendeng. Nek turu miring? Kowe kaya nang pinggirku. Lah nek turune mengkurep? Pas kuwi aku nglilir yo. Oh, pas ping lilir ora ana aku nang kono. Ora. Anane kucing. Terus mbok apake kucinge? Wah tak banting modyar. Ora lho, aku sing gumen lho. Kowe kok tekan kene biasane kowe ora nang kene iki ngopo kok? Ngene ya yu. Piye? Aku bakal prasaja karo kowe. Bab apa? Bab jroning atiku yu. Oh, jeratimu. Jeratimu ana apa to, Le? Demon yu. Piye ana apane? Sing tenan sing suwe. Lagi sedilit wae wis ra apa-apa kok suwe-suwe lho. Aku iki Apa? sayang karo kowe yu. Sayang karo aku? Sayang karo Kakang Adi ngono ta? Kowe kan adikku, terus aku Mbak Imo ngono lho. Heeh ta? Sik yu, ndasku mumet yu. Lah ngapa? Udu kuwi maksudku. Terus? Karepku ki pengangen-anganku kowe karo aku kuwi dadi siji. Maksudnya? Ya kowe rabi karo aku yo. Kowe aja guyonan lho toh. Iki ora guyon, iki serius yo. Kowe ngerti ora aku ki sapa? Kowe Mbak Yuku, kowe iki anake Pak Denggolo. Lah ya aku Mbak Yumu kowe adikku lah kok kowe arep Ki ana penontone sing semaput yo. Lho diundangi ambulan apa piye? Ning ngrungokke omong-omongan kesuwen ora gandrung-gandrung ketoprak marahi. Jare kon ora akeh lendagel serius. Kuning, kuning. Serak pengen krungu kuwi aku. Yo, ayo. Loro. Kuning, kuning. Nah, kuwi terus si Sumintene cempluke muni, "Kowe iki ngapae to?" Ngono, ora jelas-jelasan. Mung jelas-jelasan katresnan kok kesuwen. Adine wong kuning, kuning ira. Kowe iki arek ngapa lho? Ana Ngasor kepurada. ngono kuwi ta? Wong kuning Kuning apa? adine dhewe. Ojo, Mas Junta. Nek kowe bengok iki saya nambahi Nambahi apa? gregetku. Ora mbok kowe iki aja ngono iki ta. Elinga nek aku iki sapa ngono lho. Ledong duh wong. Ayo. Ngawur lho. Nek ra ngawur ra kelakon. Pupuk bojoku ra ana. Kok kowe iki aja ngono kowe. Dang sareya ning pangkon mami. Sapa sing kok ning pangkon? Dhuwurku manukku dawa. Ora kena manuk-manuk apa lho? Manukku dawa. Kok manukku dawa? Apa ya dawa tenan apa piye? War bukteke kowe. Yo. Aja ngawur ta. Sini. Ngapa? Rene. Ya ning kowe aja mek-mekan ngono ki tangane
mene? Abang netran Aja rene-rene. pun aja nucuk Apa? mata Matamu. Nucuk. matamu nucuk Nucuk kok nucuk kok. Nucuk. panyu Kok aja ngono kuwi ta, sarap sawan ne wong kuning Aku tak liwat. kusike Lah ngapa? kowe kuwi nang kene iki mung ijen Lah iya. Karaben Mulane aja kowe iki aja ngawur ngono kuwi lho, ta? Nendra piye suara aku ape ra Piye becik suaramu becik ning kelakuanmu ora becik. Allah, aja ngene. Arep ngapa meneh? gunung Gunung apa? kembar Ngawur lho gununge sampe. munggeng jojo Iki aku wis kentekan goni lho. rene to yu kasusu gonku ngrabeni Ae mbok aja ngono kuwi ta. Iya aku tak liwat lho. aja liwat Aja ngono kuwi ta. Kok eling to aku ki. Mbak Imu lho. ora urusan Kene yo menggeh-menggeh ning ngono. sing penting iki lanang wedok dadi siji Ya ora ono kuwi. nglumpuke balung pisah Kowe kena seneng karo wong wedok ning ojaku. ora Lah ngoh. aku liyane wis kerep ngrasake kowe sing ngurung Ya aku ora ono heeh. Aku ngerti saya meneh, aku ngerti kelakuanmu sing kaya ngono kuwi. amulat sira mas ror Ora ngono kuwi ta. tanku watrasane ati Kok eling tak gendang ngono kuwi lho. Aku ki ra iso mlanjari ngene iki lho. Ora ngono kuwi. Gendane ketake gemes teman gendane. gemes Ora ngono kuwi Tata. Aku Mbak Imu lho. Atak demak-demak prasudi aku. aku gandrung bubarke Pak Lurah kondur to kae galo Kapok salahe kowe iki ya ora tatanan kok. mongko kita inceng malah wis kondur Salahe kesuwen. kesuwen ya Hmm. aduh Nimas aduh Yai Kok langsung mlayu ngono lho. Ya Pak, arep Pak. iki masyarakat Aja ono kuwi Tata. Genah. duh cakepane apa ya ono katras nanku Ndase aja dicekeli. cekeli tak kapake ndase ya Allah lara Ana nganti ndas kulinu yu tak cekeli ngono kuwi Nek ndase dicekeli tak iso piye-piye. Andase maju mundur ngono kok. Gilane.
Ngene ora maju mundur piye? Ya mbah aku Nek- udah. Nek nyekel iki gulune aja. Iya nge. Linu Men kapok Pluk. sae. Ngapa? Dicetono pluk sirahku pluk. Ora sudi kah. Cakepane lali pluk iki. Kapok syukur. Klopomu Urung. ya klopo tuwa. Tak buka kepean sik ya pluk. Ha iki ra ono ketoprak Toprak milenial ya pluk. Wis ben kowe. Aku keringetan lho, to. Ora ngawur to. Nih tak lapi pluk. Aja. Ngapa lho? Dilapi yo ya. Dilapi iki rasa sayange Kakang karo Adi. Mah aku ora sudi nek kowe wis ngerti kowe bakal seneng karo aku wegah. Bathukku keringet iki milih medun lho yu. Emah. Lho, Aku tak ngelapi dhewe kene. iki medun tekan irung. Irunge ngapa? Irunge ana keringete. Lho, medun tekan lambe, Wis. tekan gulu yu. Ana apa? Ana. Wis. Wis mandek kono. Dayajan mandek lar ngapa? Ayo apa keringet iso munggah gunung. Maksudnya piye gunung apa? Ora. Nadyan sak kedep. Kesel ta? Ngayal, kandhani ngayal. Nanti aja kedeping. Netro Ora nganggo ngono kuwi ngapa ta? Ora ngono iki ta. kan bisa marembing hati. Aku dilapi yo. Ora sudi. Klopo Wah, akhirnya kelopo tenan. muda lakan nono brantang dewa. Yo, Apa? wong sabar kuwi duwe wates. Nek kowe ora gelem nglanggati aku, apa kelakon aku kudu ngruda paripeksa karo kowe. Ya nek aku ora gelem ya ora gelem. Kowe arep paksa aku nek aku ora gelem ya ora bakal dadi. Kowe wong wedok nang kene ming ijen. Wetan gunung, kidul segara, lor gunung, kulon ya gunung. Tak cekel, Ora. tak pepetke galengan, Ora ngono kuwi ta. kelakon tak saut, Sejut apa? saut. Gelem ya? Mah, Aja gawe gembunge aku lho yu. mah nek wong apa Ayo, iki ya? kowe gelem ora yu? Tok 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 tok. Di manggolone di Suragala di Tok tok tok. Kayaknya nyaket-nyaket elek. Piye ta? Paman Sengkunar metu nglatar numpak dukar kula Dursasana nungsung kabar lho. Man Sengkuni numpak mitmini. Kula Dursasana nungsung pawarti werta Man Sengkuna numpak kreta kula Dursasana nungsung pawarta. Man Sengkuna sedase atos kula nungsung pawarta lho. Paman Adyan putra pun Kartomarma cemadung dawuh. Paman putra pun Swatama cemadung dawuh. Ya ban. Bapak Dalya Cekuli Raden keputra pun Durmagati cemadung dawuh, Man. Kepripun kabali? Wonten pawastos napa kula cemadung dawuh, Man? Kula pun cicit raksi nyanyi-nyanyi
nyuwun dawuh pripun kabare wonten Bapak Pari damel menapa man kuku kula ngangolongaken jangga nilingaken karna mama papa Mas Tuti dawuh timbalanipun paman Harya Sengkuni Dursasana lho Kartomarma Asatama Surtayu Citraksa Citraksi Durmagati Durgempa Dursasena kabeh wae para sata Kurawa lho iki ngene ya Le rembugan jroning pasewakan ora kejaba mung kepengin gawe srana patine para Pandhawa nanging durung rampung gone padha rembugan babak angalyani jujul lan usuli sowane Petra kantong bala ngandhakake ento Pandhawa ninggal Praja Ngamarta monggo wis sawetara wektu Udakara wis sak telung candra rekake takon ngalan Penemban Durna nanging malah dawi gegeran mula kang sangka kuwi Dursasana kabeh Kurawa diketapake budal lumarap golek menyang didununge Petruk lan Bagong ketemu bondo tangane kerincung sikile leboke pakun jaran gedhe-gedhene dipateni ya kulup Dursasana wala nggih man mboten ken kantru sulusun awi nderek udu napa sing didhawuhke pawon lamun sendika ngestakaken dawuh mangkat dina iki lho nggih ngestakaken dawuh